Masuk ora ngono iki. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah, Anjir. terakhir kita bertemu ono ing Laladan sekarang kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. Teluas toh. Telulas Bojonegoro. Yo aku efisiensi anggaran kan. Nggih, boten masalah. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Boten masalah, sapa ngerti sumben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean lho. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan ku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar iki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyabranan Mas Dodo. Nyabranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten mau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji wonge putih. Pak Pamuji niku nggih putih gagah kangge blangkon. Nek mlaku ngaten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten kertas to. Hobine Pak Pamuji napa Mas? Pak Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat. Nyawijake sing beda pendapat, dicawijine dadi siji. Nggih, lek boten gara-gara Pak Pamuji, Pak, kula mboten enten sing ngurusi teng lebet mriku. Betul. Atur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yayine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan, tapi kalau tidak ada andil dari beliau, awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten napa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula lek panggih kalih sing masahe repot Mas asline. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti angger ketemu njaluk foto. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, campur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga ageng desa Gempol. Ujugipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking syukur sakite. Amin. Sinakake rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel
carane ya omong. Dagel carane omong. Omong, lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora usah dibayari. Mboten usah bayari. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis ngomong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Kok malah wedanku mbok iling Kok malah ngudut pirene kucuk to pirene. Iki kula ndamelke jenengan. Damelke kok diunjuk yo. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora bisa omong. Kowe dudu janganan Mas. Ya, Pak. Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe Aku dik nganggo rokok berang. lha kuwi caca dikeki yo. Cacane do pemijil terae kok. iya. Siji tas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Ini lho Ngomong. Rene, jare kono. Kowe ning kono diantem cempolo dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Dan omong. Omong apa? Omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndungakno kok nanggap aku nanggap kiai lho Jojo kok. Ora dagelan kok ndungakno. Pikirane mulai owang. Ngapuntene Mas, budal man kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet, doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Dah, Semua makhluk itu menang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Nek wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho, Acarane apa ya ora kok sebutne. Kok teko ndi-ndi. nek iki mau wis tak dongakno bersih desa. Endi? bersih desa Gempol wis disebutkan Mas Dodo. Sebutno Wis didongakne. desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Ya yo wis tak sebutno tak dongakno. Lah iki yo wis kok berarti aku gak usah. Ya bang aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Mari ngopo? Mungkin ora patek di popo ya. Lah kowe ditimbali rene karo wong panitia terus kowe iki ape piye sangumu apa kok Mas? Aku jak foto tok wong tanggapane foto kok. Jero lho, kok iso foto piye to, Lho? Lah piye lho? Ya foto tapi dia menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku lho sapa? Maksud aku bendina menghibur. Ngeten iki Mas. Ngaten niki. Kowe iki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya apa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Begini loh, ya Mas Dodo. Iya. Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Nah. Komet itu urun rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho? Sing tak urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho Mas? Lah nek ngono iso. Kocok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu Wis Pak Kades iki piye mbek ketok mekan lho. dipasang anu jok ya Pak. Kades dipasang jok iki kocok to. Jare men kita mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Iya. Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono kuwi Jan. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kok kok nesu kok. Lah piye kuwi diomong yo angel men kok jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Yes, ngono kae. Urun rembug ngono lho Mas Komet. Nah. Iki sing ngejaki nek gak gara-gara Mas Akbar ra iso teko kene lho Mas. Nah. Nggih Mas nggih. Wong diseragami padha ikete yo padha. Ah, Sing dijak sapa? awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak. Kan perwakilan. Lah aku ra ditelepon teko masak ngene kaya wis apik. Ya ora. Ya kudune kowe sing Kowe masak apa to? Ndasmu kok merekok. das sendiri iki. Oh sandangane padha ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Jo. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Oh akeh Mas Dodo. Kakak kula. Bu Kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Sik ngorot terus aku. Kayak mau buka dia terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo pengen ngono lho Mas. Seneng. Mau alhamdulillah pun keturutan lagi ngono foto buka pengen kali Mas Dodo. Aku tahun duwe pedet. Yo. Malah ngono kuwi awake yo lemu ngono.
Lah, akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedete Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo apa? Kono lho jangan ngomong kono. Ngomong ngono lho. Warga kene iki ben piye? Diteni kok. Ngono kuwi jenenge gak menghormati ya. Gak menghormati belas. Seru to, sarung. Pan-papane iku lho kudu dipasne. Papan ya toh. Aku madhep karo sapa? Aku posisine ning ndi? Wong Jawa iku Jawani jiwa Jawa kang kajawi. terus jenenge lagi ketika jenengan ketinggalan jek enom tapi kasekuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang itu modal piwulan. Kalau di bahasa Arab dalang itu dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Enom tapi jiwanya tua. Iki ketoke tua tapi jiwane jiwa kucuk. Oh. Ketok itu ini dipangan codot. Codot iki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku sok goblok iki. Aku yang ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Kowe menengo kabeh, aku iki kei kesempatan ngono. Iya. Dunung ora, ilmu panggung ora duwe. Iya. Tak suwek raiku. Suwek raimu. Wani. Lho. Wis Mas, wis aja tukaran. Wis dah ben nyampaikan Mas. Nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Ora nang dino iki mataku ngene. Foto kaya mata mentok. Delok ndak nyuwandang apa ya pantes to ngono. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki klambine yang kok terpal to gitu, rupane biru. Lambene biru kok ndok asin. Ya iya. Kaplak. Kaya korden. Heeh. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Lho nanti ngomong. Sesamene mbane kok Sampe ngobrane kok dadak tekon. Sehat ya Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Ko. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Iya to, artekno to wis mbok omong. Kowe malah bayar. Nah, Karena aku malah bujikan kok. Karena Oh, alah gempal. G. Apa toh kok melu karena aku tak utar kok LK ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempal. Gempal. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Kowe iso ya ampun kowe ki lho piye? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Ya sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Aku sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kono mentok enom. Mentok ene mentok nom barang lho. Mentok cilik kan ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Arek aku to. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Atur aku mang aku. Kok tak tumbas apa? Lah ayo kancamu yo dalane. Aku ra ndek kanca ning kene ra apa-apa. Iku utamane kamu dhewe. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya awak kowe dhek iso. Menang. G. Peno bar bar M gempol Gendasmu glundung. P. G M P. P pental. P. Panca
Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, mete kok iso? Ora mengganggu. Dinjone pas apa, Mas? Pas moto, Pak. Oh, karo kura kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P, C. Enek C. Gempal. Apa tak sesatno kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk Gempal. Gempal luar biasa. Oh no. Ya. Kan siji no. Kurang siji terakhir L betul ngerti? Ora ngerti no. L. Iya, artine L ki apa? L hurufnya ini bener. Mesti artinya apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Mat kok iso ya aku gumun, Mat. Aku dhewe ya gumun cara aku gak. Aku sesuai karo kowe wedi lho. Aku kang kowe iki Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngakeno siji-siji lho aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempal kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempal niku lek kula artekne niku gematine pol. Wah, lah iki lho. Gempal gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. Berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati kabeh. Bu, ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to. Nah, gemati kok kopine gawe kok loro. Iya, Piye? Nek gemati kok kopine? Loro. Kamu aku ngomong papat lho, Mas. Yo, ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu e. Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil iki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Iki dagelan apa rumah makan to jan? Iso teko ndi Gani. Pokoke sedaya masyarakat kula tunake muga-muga sugih. Amin. Singkat ngono tok jare kok nurung donga. Iya. Ngono. Ngomongmu apa? Muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah ya sugih dak kabeh. Amin, nek ki amin. Lho lah iya Bener ning kuwi kurang bener. Iya. Wong sugih ki apik, Mas. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor saliman dulu. Nomor kudu togel. Wah bodoh ora masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya bangga sugih, ini penting. Nah aku karo Mas Dodo pinter. Pinter, kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya pada sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Lah kenapa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah sugih. Sugih ora mesti digoleki wong akeh. Ora digoleki ora masalah wis sugih kok. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit iki ilmune nek ora mumpuni pinter akhirnya ditanggapi wong. Ora iso ndalang nek gak pinter. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa dalang api kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Siapa sing ngapain nanggap? Cah dadu wiurunan. Enggak mungkin. Dadu nutuk cengelmu. Ora tak emosi Mas, kowe ra truk. Obat-obatan karo aku ra truk, Truk. Kapane kok ora tuk? Lha bener dhewe omongan. Bener to sugih penting. Mas kowe sugih sondolane nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Aku sono. Sedina ping 3 ora masalah. Lho kok engkek kan kowe? Lho diapusi wong pada sugih kok. Iya ra, iki ra. Kok sombong men Mas Dodo? Lho sampun to. Wong diapusi ana wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak ngomong halus ya halus. Halus. Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso, kadung. Iya ngene lah Mas. Ojo kaduli. Ora. Ngene lah Mas. Saiki tak takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh. Ya ero ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuk. Kowe duwe anak ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Kok isu nek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nek pinter mah tak kaplok piye to anakku. Ya kok itu ndasmu melantar. Jenengan nek
Nyuwun sewu, jenengan sekolah iki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititipin sekolahan bapak ibu Dwijo ben pinter Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kira anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi aduh seragaman. Ono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu kanthi ora pinter, sing penting ben padha kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak kokno sisan. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ora. Bayangkan lho, wong sugih iki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah hula hulune terus piye? Ora apa-apa. Penting ra yo sugih kan. Piye to iki? Bocah iki kok nemen to? Nemen ketok ya Isan. Mas kowe ngerti unen-unen ora? Undang-undang apa? Hah? Undang-undang bahasa. apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Lah kok teko gempal nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe pe takok sapa Sauli? Sauli ngeplok kowe iki. Teko Cina. Ngomongane nyolot iki wis-wis cah iki. Ora nyolot aku berdasarkan lo Pani maju kowe. sapa sih man? Iki tak bukan kene Mas. Ah, pripun pripun? Ini gak goro-goro aku kowe ora teko kene lho Mas. Maksudnya apa? Kowe rene gonceng sapa? Lah kowe lari ya? Lali piye? Aku mau jadi apa? Gonceng aku ngono kok. Mobil siapa? Mobilku. Gini baru. Ya paling gak aja nyolot omonganmu to Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih iki. Mundi. Terima kasih Mundi. Makasih. Iki yang ngajak gelut iki. Ngajak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas Mas. Nadane iki alus nek terima kasih. Lho aku nunut yo bensinnya lho. Piro? Saya ketip. Badakan apa kuwi? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to? Besok tuku dhewe. Tuku apa mobil? Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak ora to piro? Ya apa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaatnya apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu. Kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi ben pinter. Iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Iya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso. Omahe. Bojoku kok keramik tak kileng-kileng gak kapok kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Rasa Manfaate akeh to. Apa kuwi? Kaya dalu ki, acara kene. Bayangan. Kok ketoke kurang, Tak sumbang. Jane ning desa Gembol kok sumbang. sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih ya. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jadi sapa? Jadi Sebenarnya wis sugih. Lah sugih umpama, Mas. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digunggu Mas. Yo, Heeh. upama. Peti. Lah nek wis sugih nyapa ya nek. Lah piye ra okang-okang nomah kok ya. Ngatur ke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji yang pundi piyayine? Duka Nduk. Wonge piye? Wonge gagah, lega gede dhuwur. Iya. Kulite piye? ireng. Lombong kowe iki mbok iso rada ngerodo karo bapak. Lah kowe iki lame. Ya paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok kuning gede dhuwur. Ya wong ireng kok. Kuning gede dhuwur lho. Wong ora apal kok sing kita. Ngono Pamuji apa saiki perawatan. Oh putih. Ya nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat. Ngaten nggih? Nggih. Iki patut dicontoh saestu. Leres, Malah leres. desa liyane. Heeh. Ngeten iki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak sing ning ngarep dhewe ki wong wedo-wedo. Iki desa sing becik sing apik. Kok Bakal maju desa iki. kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok. Wong wedok Bakal maju. maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam Kaya panitia. panitia kompak kabeh. Kompak. Ibu-ibu PKK seragam Kompak. Betul. Wong iki nek ngomong secara teori ya ngono lho. Omong secara survei. Wong wedok ketok rukun iki ning jobone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mate. Jerone kaya ngono. Tak kandhane kaya imitasi.
Ini kerja ya. Ya, aku dene kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok delok-delok tok terus foto. Kuwi wong wedok, nek wong lanang kuwi wong sembodo. Sembodo wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau mbok ngarep, mbok nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho, Cok. Ini sapa? Lha kuwi kok ora delok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lha wong wedok sing ngurusi keluargane sakmono bani lho, Mas. Malah ngenteni apa-apa lho. Ngenteni piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh iki wong wedok. Wong lanang kuwi cuman skincare. Ora enak ya ireng-ireng keling-keling ngono kene. Ngoten iki lho, Mas. Ngoten iki. Anane wong wedok skincare yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya seorang istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, duwu, becek, nek ae masak mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Aja nang omah kumpul bojone gak damul-damul kaya ngono. Ana Pak, wis mangan warung karo apa, Mbak? Kuwi kok wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? Enak 85 wis putih. Skincare apa? Paragon. Cowok wajahnya putih. Putih. Paragoni cantik jelok. Ora masalah penting putih. Bojo bocah. Iya. Kuwi bojo kok tembok sekolah. Karena aku sing bojo aku kok bingung. tetapi nak wong wedok sing nyukan to Mas, ngeladeni wong lanang. Lah, lho. Wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ngladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawe sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umum kuwi. Ya. Aku gak tau diladeni. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasang sisa, mun tak pasang kebledosan ngono dhewe. Apa nek wong lanang ki rasa kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru pikir ngongkon. Lah nek pasang LPG dipasane wong wedok apa ora isin sampean? Lho, yo ora jane. Lho, kok yo ora jane iki terus Terus nggo masak sing nganggo masak yo wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ayo justru nek wong wedok-wedok ngarepi kadang-kadang malah ganggu fokus. Lho, kok ganggu fokus Ganggu fokus piye ta? Lho, piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemi sisan. Aku tau tolak kene main lagune enak bokong semok kono malah nunjukin anake. Nah, anake apa? Anake bingung. Aku ngarep dhewe kudu tak pasno tapi kok kowe mungkin jangan ngambil tindakan. Ambil tindakan. Tidak kelecek kayak manane. tak ceketek kayak urung sampai tak kena aku remuk. Royok masar. Ora apa-apa maaf lho. Nyanyi. Ora. Ana tebang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu. Lho nyanyi dintai lho. Lah wong iki nyanyi berusaha menghibur kok wong Ya. Ning lemumu aja siaran. lagune ngono. Lagune ngono. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet puru guyang guyu yen disawang rupane kaya Untuk aku lho, duduk Mas Dodo lho. aku ora lho Mas ini. Mas. Oke. asu kok oke nih Sombroke ta lho. Cake. akhirnya kowe wani apa dadak Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas ini justru meringankan pekerjaanku. kok iso meringankan Ah, gue ra omong lho to. ya terus piye Lah ra omong kok ndak gelem dhewe. Karo Mas Akbar ya. Aku tak
Tenan? Iya. Nyantek kawit nyantek bar ngono terus ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa. Oke. Ya, dicekel omongannya lho, Mas. Oke. Wis pokoke dalu ki seneng ya, Mas. Seneng. Wis dakel nang kene menghibur nang kene. Hah? Seneng. Seneng. Mulai cek gowo open-openan. Ngono ya, Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Su. Kok malah HP kuwi ya? Plaki. Eh. Plaki. Jenenge sapa, Mas? Plaki. Kurang HP. Lah napa? Utun. Ya. Utun. Utun sini utun. Kok lagi umur lagi gitu. Aku apik enggak. Niki kok sindene cek wake lho, Mas. Jor-jorno. Ah, ngeten iki lho seneng, Mas. Seneng toh? Ya rek jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula mboten kados ngono. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Berwayangnya sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Nganti koyo ngono kuwi ya. Nah, jenengan jos. Nuwun sewu tepangannya nggih. Iya no, heeh. Nuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Di dalam saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dewane? Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sapira dewane? Kedung Dawa iki dekat sini. Nggih, jalak monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, Cocok Kuwete piye? yo. Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas, komen. iya. Berenang iki tahan pukul. Kok iso tak pukul? Piye lah, mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih. Ngono berarti Termasuk pernapasan. lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pridel Brambang kali Ombyok Brambang. Gambang karo oyok gambang. Piye? Kuwi dipek bojo piye? Men. Repot ya. Loh, Kuwi apik, Mas. ngasalnya duit to, Mas? Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora nyukupi. mandiri. Ora gengsi ya. Ya, tidak gengsi. Bridel. Bengi iso nyindan, Heh? isu iso mereteli. Bridel. Ya. Rek kali iki ditek kabeh awake kok mriyadari. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser, geser iki to. Geser ngene. Heeh. Nggih, kula Aulia Pangesti. Kalau dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Men? Piye cah wedok kok hobine mancing iki piye? Cocok dipek bojo. Sak hobi karo aku. Padha mancinge ya, Pak? Padha mancinge. Ah. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadi bojo apik iki malam pertama setelah sampai popo. Terus golek cacing. Apa beli cacing? Mancing berdua karo Prewidi ya. Lah terus malam pertamanya piye? Yo nang pemancingan. Masa kok. Ora tau tonggon. Lereng. Geser lereng. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa iki? Walus, Mas. Lah kayu. Wedok sih ini pilih yang. Sok. Namanya siapa, Mbak? Kanjeng Madina Putri. Power Ranger. Power Ranger jas. Ora cerdas. Ranger. Pak. Heeh. Yo, Iki ngono to. jenengannya halus. Nek kira aku mau pegel, mare pegel wong. Yo aku kurang Ranger ini budek. Nah, kate. Nggih. Gak lunga kok. Wah sing metu gerabang tok. Enggak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Telat piye to? Iki lho piyayine halus. Piye. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe ngalamin. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho iki. Kejahatan lho, kriminal. Tidak semua maling itu kejahatan. Malingnya Jahat dari sisi mana? Kalau maling itu untuk keperluan pribadi itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ora apa. kados jeng Sunan Kalijogo. Jadi apa? Jadi sopir-sopir. Kapok tenan iki. Ranger. Ranger. Ngarek.
kulitnya muneng iya kuwi ngombe kopi nang kaya kolor ketok ireng-irenge iya kuwi nek kopine gak serono gak serene api lah terus piye yo keselak goblok iya selamat malam Mbak Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinta. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Birgita main Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Iya. Hobinya apa Bi? Hobinya saya senengane godo dalang Mas. Weh, nah iki piye seperti artene apa ora iki? Masuk kurang ngono iki. Piye to Mas Akbar, piye to iki? Nah aku nih wong kowe ya karek mangestoni nah. Berarti cocok. Mbak Nikita niki. Iya. Siapa tadi? Birgita Ayu. Iki omongane lho, iki kok duwe Padahal Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. hobinya udah dalam. Iya. Gak apa-apa. Neng aja terus. Lo dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Neng aja dalang sing di bojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. apa? Lah kok Joko to, Mas? Joko. Kok warga masyarakat Gempol yo ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Nah. Sopret piye to, Mas? Apa to ngentahi? Wong KTP ini Wong kambon nek orang tanda iki apa begitu digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Nah, tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Orang ngerti ya, siapa ngerti nang guri kono? Ya. Apa ning guri kono? Iya apa? Lho penting kan Anu berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya. Beser. Beser. Makasih. Makasih Din kita. Selamat malam, Mbak. Yes, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Yovika. Sinten. Yovika. Sinten to? Yovika. Wah, Yovika. Iya. Rumahnya mana sih? Ngawi. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Mek. Ya, Ini apa, Biar Mbak? Kula ngopini ngopeni manuk. Ini cocok ora? Bisa bojo cocok ora? Nek mau nggodane dalang iki ngopeni manuk. Iya. Tuh wong ya. Apa piye? Manukku berat-berat dibawa. Makanya gak Manuk utot kuwi maksudnya. Alah tuh. Jenengan ngopeni manuk napa? Manuk napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. malah Manuk kot. Iya, lah rumah kamu apa? Lah tak kira lah kutut. Ya kan ya putut. Kutut toh? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulak. Kan ya putut. Kutut toh? Iya. Walah. Kono. Lah, sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe, sing ekone kudu kowe. Nih, mumpun telas sih. Udah sing kamu lho kabeh dikekoni wek. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo bocah dhewe. Sopan. Sing sopan santun. Nih, lah keadaan yang ngono. Wis kadane ngono iki to. Kuwi tak guling sinden lho, senior sinden lho. Senior lho, Kok nyepelekake to kowe. Masa ya jadi hobi. Dulu. Semua orang itu mempunyai ya Mas yo. Ngece. Nenek. Wih. Wis maya. Maya lho. Gomongi. Lho. Itu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Yang meniki wae ganti oli. Wis maya ngono iki tanggung jawab. Jawab. Miknya dipakai saya. Gua dari mana-mana juga lho, Bro. Mat, aku promo. Ya, Pak. Bareng kene diongkai sok kretek. Agak wis aku iki to. Iya ya. Kenapa, Mat? Obat-obatan gampang. Nek kita yo pikat angel to. Kok angel? Renor-renor jaluane. Lah nek duwe ya. Alah ki anggere nek duit titik karo balsem beres. Gua apa? Alah iso gelegek ya apik. Ditanya. Benadir tanya. Selamat. Selamat malam. Saja. Ya wis orangnya blok. Jenggok bersih. Kuwi jenenge mau supaya. Bersih. Namanya siapa saya? Imut-imut saya. Aku ditapuk lengene minger. Ya, dowo ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriam. Ini betul dia kowe ya. Hobinya apa Bude? Bude, Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa saya? Nek nyeluk sing halus. Oke, hobinya apa saya? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap berambang.
Apa Mas Jiri? Apa sih? Apa sih? Adol brambang. Mosok ora. Siapa? Silat. Sirat brambang. Silat brambang. Wih diseratin nanti tak mau mas. Silat yang rai tadi. Sing ya sapa kira Dijelasen lho. Iya. Iku brambangnya piambang. Apa maling? Brambangnya wong gempol. Oh, iya. Dalane pun tidak sini. Kadung dawa. Kadung dawa mriki. Nggih. Oke, Tak koi pun. tak koi wis dipacar kok. Nah tekone lho. Iya, Jadi tekone itu nyonya, langsung nyonya mau nyanyo. Mau gak ada pacar apa beres? Sampun gak dapat pacar apa? Nak takon sing apik. Oh iya. Nah syukur itu ngomong lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Wis gue ada. Wis ora. Dirapi dhewe. Wah dhewe iki kok ya. Sinten Rin gak Takbir kepak. kita. Ayo cepetan ya. Ayo, seperti jam. Yuk.